Dinar Klaten, Vita Atmaja. Ya, pangapunten katur kagem para tamu sedaya ingkang sami rawuh malih ki besan kadang tenes sampeyan nderek nika ingkang sebarang rawuh nggih Pak Bayan Trisno, nggih Pak Lurah, nggih Pak Lurah ingkang mengku wilayah mriki piyambakipun tasih timur. Oh, ngaten. Pun gadah garwa Terbukti, non? Pun gadah garwa. Dereng. Oh, dereng. Pak Lurah niki Mbak Evita tangklet pun kromo napa dereng? Pundi? Dereng. Ngapusi engko mbuke melu aku Iya, dereng. Mboten lho, Bu. Nggih sendon santawis, monggo. Ngaturaken salam kagem para tamu. Nggih, sakmenika ngaturaken wilujeng siang kunjuk dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Sesarengan Atmaja musik keri-keri. Nggih. Pusat. Pusat ya, Mas. Saking Perum, Permaisri, Kauman Blangsari Ngerampal Sragen. Kaseng guyung menika live streaming lumantar Duta HD Mondokan saged dipun pirsani wonten ing pundi papan, pundi mawon menika saged mirsani. Nggih, luar negeri ya iso. Luar negeri, luar Jawa bisa. Luar Jawa. Nih, monitor yang ada di Sulawesi Makassar tadi sudah menyaksikan. Delalah kono udan, wis Udan. spray wae rasa nyambut gawe streaming BA Atmaja. Iya. Silakan. Halo? Luar angkasa bisa. Luar angkasa sing mboten saged niku anu bawah tanah, Pak. Mboten saged nggih. Mboten beto HP soalé. Oke. Jumbuhaken suasana Dek Evita. Nggih, nyuwun nyedam sari mawon Kang Mas. Kalaju mboten mawi rerepen ngemuti kawontenan. Nggih, kadang pesan saking pundi Mas Santo? Menika saking dalem. Iya daerah ngendi? Oh daleme Ngargotirto, Sumber Lawang, Sendang Sumber Palang, Lawang. Oh, Sendang Palang. sih. Iki nek ra salah awake dhewe wis tau sowan rono. Napa nggih? Heeh. Lor Palang iki lho. Oh. Lor Sepur, Lor Oh, Sepur. nggih, ya soalnya duit entek Mas, wis lali. Nggih, monggo.
Jan saiki Atmajan duwe kameramen anyar, Mas. Alhamdulillah. Iki lho. Namine kebun. HP. Oh, iya. Oh. Lah yo HP-ne mbok dikekke iki mesake full memori iki. Memorine penuh pisan. Lagi. Nggih, Mas Topa. Dek Topa. Nggih. Eling ya karo welingku mau ya. Piye? Nek kita rada kemen-temen rasah Bali. Ngono ae. Lah kok ngono ki lho. Wong wingi gara-gara sono kuwi apa nganti nyungsep ning kalen. Nyungsep alah. Anu iki bagianmu mau nyo wis ngono. Alah. Kuwi Kuwi mau kok isih ora. Isih ora. Isih warung sebelah warung. Nggih, nyuwun gungan mangke Pak Bayan Tris, nggih Pak Bayan Tris. Sasampunipun tembang menika mangke purna panjenengan kersa derek ngregengaken. Nggih. Bayi Ngarga Tirta kuwi pakar seni wadah. Kuatah ya Mas. Nggih, Monggo. mungkin setunggal mbok setunggal Mas. Leres. Nggih. Lanjut. Ya. Sarana SM Prima Audio Production Duta Hadi. Ayo Dik Liken karo maju cedak tamu.
Wing manuwun Cek. di Niken. Kok Niken to?